filosofi. Filosofine piye? Filosofi saja sepenuh artinya. Kita ambil artinya saja. Ada salah satu namanya. Ha. Kuwi jane ngrungokno aku apa ora? Iya, apa? Lah iya. Sak ngertimu ya? Ha. Enek setan tuyul. Iya. Nggih. Enek setan pocong. Iya. Enek kuntilanak. Ha. Mengambil filosofi dari tiga ini sudah cukup. Filosofine apa kuwi? Yang Maknanya. pertama apa mau? Setan gundul utawa tuyul. Tuyul kuwi piye? Kita belajar dari mulai kecil kita bisa mandiri golek duit dewi. Oh, filosofine tuyul kuwi. Filosofinya seperti itu. Terus yang berikutnya Pocong pocong piye? mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Pocong kayak kan nganggo putih wis kuwi tok, ora enak pocong kok doreng ngene ora enak. Nganggo dos apa lurik ngono ora enak. Kesederhanaan. Kesederhanaan. Yang ketiga kuntilanak. kuntilanak filosofine piye? Susah maupun senang tetap. Halo. Selamat malam. Ya, Mama. Mbak Ya, Lintang. selamat malam. Iya. Iya. Mengucapkan apa pada acara malam hari ini di Desa Nglewan? Saking dalam jam pinten, Dik? Endi to Mas wong iki, Mas? Loh. Kok ora ketok to, Mas? Iki ayu kok siwer. Sugeng dalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Macange Mbak Limbuk. Nggih, sian nggih Cak Dodok. Pangestu panjenengan Pak Cahyo. Nggih, rawuh jam pinten niki wau? Dugi mriki nembe mawon, Pak. Loh, bidal king dalem jam pinten? King dalem kisaran jam gangsal. Oh, nggih. Nggih. Njujuk dalem pundi niki wau teng mriki? Niki langsung teng dalem mriku, ngajengan mriku. Oh, kali kanca-kanca wau. Injih, leres luar Pripun biasa. kopen to, terhormat to Loh, teng mriki? loh, istimewa Pak teng mriki niku pasugatane Banyu Mili. Alhamdulillah. Lek wonten seniman-seniman ngeten iki wah sami remen kok Pak. Saestu Ngajeni teng tamu nggih. nggih leres napa saking tepi-tepi nggih ngaturke sembah nuwun dumateng sedaya kemawon sing teng mriki pokoke matur sembah nuwun. Kalih Mbah Lurah Wandi nggih pun salaman. Alhamdulillah sampun Pak Lurah, Pak Suwandi niku luar biasa. Kok luar Yayine biasa? Grapyak Semanak. Nggih kathah sing nresnani nyatane saged dados kades ngantos ping 3. Nggih to. Leres menika. Nggih. Patut minangka tepa tulodo nggih. Nggih, leres. Tegese lestari ditresnani warga masyarakat. Nggih. Sami kalian jenengan mugi-mugi Cak Dodo nggih dipun tresnani masyarakat sepanjang zaman. Amin. Lek kula nyuwun sewu, lek kula napa ngertos Pak Kades Bapak Suwandi menika piyayi ingkang cukup, Pak. Cukup niku pripun? Cukup niku cukup nggih tur sugih. Nggih. Gitu. Wong lek cukup niku insyaallah sugih, Pak. Ning nek sugih mboten mesti cukup. Bedane napa sugih kali cukup? Soale wong cukup niku wong sing pinter-pintere utawa seneng sing bersyukur niku tiyang cukup. Oh, ngoten. Ning lek tiyang sugih niku kadang sering sing kirang bersyukur. Lah lek kados Pak Suwandi menika insyaallah tiyang cukup nggih sugih. Sami kalih kula sak keluarga. Jenengan nggih tiyang cukup. Kula tiyang cukup. Alhamdulillah. Nyatane kalau wingi bojo kula jak tenggene plaza tenggene mall. Nggih. Niku ajeng tumbas tas. Mas aku tumbasno tas. Lah nggih langsung wong kula tiyang cukup kok. Nggih. Cukup, Dik, cukup. Kula ngoten. Oh, nggih. Mas tumbas sepatu. Kowe pengen tuh sepatu? Cukup, Dik, cukup. Pak kula ngoten. Nggih. Mas nyuwun gelang. Cukup, Dik, cukup. Mas nyuwun kalung. Cukup, Dik, cukup. Ora usah dituku awake dhewe ra ndek dhuwit. Kula ngoten. Ya kuwi beda yen jenengan karo Pak Lurah beda. Engke lho Pak Lurah sembodo kok, Pak. Nggih, Napa melih gadah usaha luar biasa, mugi-mugi Nggih. usahane nggih lancar, berkembang terus Pak Lurahe. Nggih to, Pak nggih? Leres masyarakat lho semanten menika sami Cih, sayo cih. rukun. Terdiri Saestu. dari 3 dusun menjadi Cih. satu tanpa kerukunan rasa panunggal samat sinamatan daya dinayan Cih. mokal adicara bersih desa dan HUTRI bisa terwujud pada malam hari ini. Tepuk tangan Tepuk tangan untuk buat masyarakat warga. Nglewan sedaya mawon. Klewan sedaya. Pripun Bapak Ibu remen apa mboten enten acara wayangan ngeten iki? Seneng napa mboten? Lek seneng insyaallah wayangan akan diadakan 1 bulan 2 kali, setuju? Nek duwe ragat. Ya nggih Pak, suara rakyat itu suara Tuhan, Pak. Nggih, aku yo mbelani karo Pak Lurah. Nggih. Lah nganti pira? Ping pira? Wis saulan ping kalih. Saulan ping kali. Ya masyarakat ya seneng. Ning Pak Wandi mesake, ning arep daleme mesti ditulisi Lurah Sida Ludes. Lah kok nombok Sido semono kok ya. Tapi nggih luar biasa. Nah nyuwun sewu lek jenengan sampun kaping pinten teng mriki, Pak? 3 dawuh. 3. Nggih. Pas berarti cocok jenengan nate WA kula. Pripun? Lek pun nanggap ping 3 dalang Cahyo Kuntadi, Nggih. insyaallah mangke gratis 1 kali. Nggih mboten? Lambemu rene tak tutuk cempala.
Ki aturane sapa? Jenengan ampun bejani janji lho. Kapan lek ku janji? Nate WA kula. Wis ta Mas Dodo, pokoke anggere wayangan ping 3 ku tak gratis ping 1. Ngono ya? Nggih. Nggih, nggih. Sios mboten niku? Ora sida. Kok mboten sios pripun? Wong aku ora nate janji kaya ngono lek nganti ditagih tenan. Lho lek nganti danyang-danyang padha nekseni cilaka lho lek nganti janji. Cilaka. Heeh no. Wah, jenengan terus ditekano danyang kok, Pak. Lho iya Medeni no. wong lho lek ngoten niku. Lho danyang lek enek loro. Nggih. Danyang katon karo ora katon. Nggih. Sing ora katon iki para leluhur, sing Leluhur. katon. Lho sing mirsani iki ya danyang, sing donyang kuwi. Nggih, nggih, sing Ngoten donyang, nggih. sing Nggih. budal teng mriki. Nggih, nggih. Nggih, mugi-mugi nggih lek jenengan kan menawi ngoten tambah sae to, Pak. Saya pripun? Lah anu tanggapan ping 3 terus gratis ping 1 kan lho, itu pemasaran yang bagus, Pak. Nggih. Pancen laris ya laris. Ning Laris, akhire Pak. kula malah akhire dadi kere ra duwe apa-apa. Loh, disyukuri mawon. Cukup aku nggih. Cukup. Iya, Pak Lurah Moro, cukup aku ya ngono. Niki luar biasa, Pak. Nggih. Teng Desa Nglewan niku istimewa. Masyarakatnya kompak sekali, Pak. Leres. Antara pejabat dan juga masyarakat itu nyawiji dadi siji. Nggih. Akhirnya dadi satu desa sing guyub rukun. Nggih. Estu napa melih ngertos nyuwun sewu. Pak panitia nggih ngoten niku. Nggih. Gitu, Pak. Leres. Panitia nggih sigap luar Nggih. biasa. Niki wau kula diparingi panitia pasugatan istimewa, Pak. Napa? Sing teng mriku niku kula eling-eling sing istimewa setunggal. Apa kuwi? Kopine Kopine pripun? pahit ra kaprah. Niku gumantung wonge. Lah nyapa? Lek wonge pikirane padang ya legi, lek pikirane pahit ya pahit peteng dedet kaya sampean kuwi. Mula menika kula nyuwun sing pahit. Lek pahit niku saged menyehatkan to, Pak. Saestu to nggih? Leres. Nek pahit niku malah iso apik, iso menyehatkan. Nek Nggih. kakean gula malah kena penyakit. Lah Leres. ngoten to nggih? Leres nggih. Mas kowe omong, Mas kok meneng ae. Nggih. Engko Urung mau cak omong. Ya, Iki kowe- mau wis ngrasani lho sing ganteng ki kok meneng ae ngono jirine. Wong wedok-wedok kale. kok kepedean sing ganteng meneng ae. Wah aku omong darake lancar. Nuwun sewu lho Pak, kowe iki omonganmu mbok gawe-gawe lek niki Pak digawe-gawe. Pripun? Lek kula mboten. Nggih. Wau ibu-ibu nembe kula dugi mawon pun ngrasani kula. Ngrasani pripun? Dagelane kuwi to sing jenenge dodok, sing lemu, sing putih, sing kuning kula. Heeh. Kok kaya dagelan kondang saka Medion. Kayak sapa? Kaya Abah Kirun ngono. Ibu-ibu ning kono gendong anak cilik. Heeh. Lah kuwi ya dirasani lho. Ah, Sing sijine kok kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirek. Yo pas lho Mas wis bagiane dhewe. Pas ora apa-apa malah ngendengno gaweanku. Ngentengno piye? Lah kirek kura. Wah, aku ora omong kok. Tenan kowe? Iya. Kowe tenan? Wong sing lamis iki kowe kata awalmu lho. Lamis piye to Mas? Lah kowe apa wis ketemu karo Pak Suwandi? Lho Pak Suwandi kok orang ketemu. Wah, bocah ki piye ditimbal rene kok ora ngerti Pak Suwandi. Wah, alah. Berarti pun ngertos. Sing putih ta Pak Suwandi? Waduh lah kok gendeng dadak. Wong ditakoni kok malah guyu. Pak Suwandi, Pak Kades sudah 3 periode ditresani kali warga mriki kok gak ngerti yo saru to Mas. Lah iki akeh tunggale wong ki di WA ngene beres. Beres piye? Sing penting siji Pak Suwandi sing pundi? Pak Suwandi, Pak Kades kok ora ngerti ki piye to sing Lah nimbali iya, Pak berarti Suwandi. kan kowe ngerti. Iya iya no kok so piye to? Sing pundi? Menika nyuwun sewu Pak nggih. Nggih. Jenengan pun ngertos dereng Pak Suwandi. Empun gak curi jagungan. Ampun, nek Pak Cahyo ampun. Sugeng dalu Bapak Suwandi, Bapak Kades. Ingkang tansah kehormatan. Endi? Sugeng dalu Pak Kades nggih. Mang Mendel mawon Pak Kades. Apa nubah Pak? Nggih. Ah, kula ngertos. Apa? Ngangge peci wingi nang guyu. Berarti Pundi? ngepet kene iki to ngangge anu niki. Oh sanes. Pak Suwandi. Jenengan kemeruh jenengan. Lah ingkang pundi Pak Suwandi? Lho, jenengan jare 3 periode ngerti walaupun salaman barang Wah, jare. kuwi jenenge mengada-ngada. Lah kabare panitia ngono. Lek urung ngomong urung, nek wis ngomong wis. Urung, Wong Mas. kok renek syukure blas ngono kok omong teko ndi-ndi. Iya, iya. Kopine pahit, mbok yo ngumbulno panitia. Lah, kok- Justru panitia ki ngekeki awakmu pahit ki bersyukur. Dadi kencing manismu ki lho ndang ya ta. Ndang mari ngono. Kowe ndongano aku ndang genek ngono to piye? Ojo. Dadi mokon kencing manis wong kene sehat walafiat kok sok. Iya ya. Lah kowe Cak Komet berarti preso kali Pak Wandi. Loh. Dereng. Loh, Wong kene ora ngerti nek aku. Kaya Lah tak kira kowe takok aku ki awakmu dhewe wis ngerti ingkang pundi panjenengan Bapak Suwandi. Bapak Suwandi menika jenengan Ndi, nek ndi, piye, ditanggap wong kuwi ya kudune ngerti. Iya iya. Pak Lurah,
Nglewan sing pundi Pak Lurah? Pak Lurah Klewan ingkang Klewan. pundi? Lho jenengan terus pun panggih. Kula pun ngertos. Lah nggih pilih sing dalu, Pak. Nggih menika. Nah, Ingkang nomor pinten? Ingkang pundi? Mboten jenengan pados piyambak mungkin. Aduh. Alah padune ndekne ya ora ngerti kok so. Lah lek Pak Cahyo langsung dek ingkang pundi, Pak? Nika lurus nika dados ingkang ngagem kaos pethak. Lah nika sebelahipun nika Pak Lurah Suwandi. Aku kok kaya gak yakin to. Kayak gak lurah kebung to. Ora kepung ki ndi to Mas kok iso. Paling gak sampean teng mriki ki yo apa kuwi maring ngomong apa ndongakne napa ngoten lho Mas. Ndongane apa kok nanggap kiai apa piye kok mung kene dagelan nek ndongakno. Lho paling mboten nyumbang napa teng Klewan ngoten lho. Alah mboten sate sumbang. Mriki tiyang sugih tok. Wong kula sing malah butuh sumbangan kok. Kok nyumbang semuge. Maksude kowe duwe sangu apa diparingke kali warga mriki ngoten lho Mas. Ya mau DP 500 mau dadi. Kok iso DP 500 sih paling gak sampean iso nyawang sinten to Pak Kades ngono lho Mas. Pak Suwandi. Lho, lah iya paling gak iso ngangkat Pak Suwandi wong ditimbali Apa rene kok. kuat wong gedhe kuno. Maksudnya Pak Suwandi ki mben piye ngono lho? Ya wis kersane ngoten mawon. Piye to omongan karo kowe kok angel men to Mas? Angel gak usah omong. Lah. Maksudnya di dalamnya Pak Suwandi itu ada apa? Yo rono-rono seruan, rupa-rupa ya padha mek awake dhewe lho, Tok. Kowe melu aku ya Mangan. ning guri Nyapa? tak setrum kowe. Oh garing. Oh gregeten kowe ndang sambutan dhewe salam yo ngono sing penak sing Kondange lek Mas Komet kan pinter nge-MC. Nggih. Suarane bisa beraneka ragam. suarane sae Pak lek komen iki saestu. Kula pun nyekseni kiambak. Nyanyi Roma Irama yo nyatane yo Encil jol. leres. Lho, seksine Kalau akeh. wingi niki nate nderek lomba nyanyi teng Bojonegoro Campursari juara 1 lho Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah buktinya ada, videonya ada. Sak Bojonegoro. Sak Bojonegoro juara 1 dari 20 peserta. Elokno kuwi. Nggih, sing 19 nek gak salah bisu, Pak. Niki beliaunya juara 1 ya, Mat ya? Gak. Iki tak umbulo. Mula piye iki lomba wong cacat ki jenenge. Musuhe guru hau ya menang lho. Tapi kan menang. Ya menang. Itu hadiah. Gak. Lah entuk apa? Oleh penyakit kok ya malah. Kono salam sing becik sing apik. Salam. Heh, kowe iki ora ngerti, mboten ngertos Pak niki. Nggih, Kedah Bojonegoro. diomongi niki. Nggih, nggih. Kowe ora ngerti piyayi kene Lah kok. kowe apa wis salam? Lho, kowe salam kali Pak Cahyo. Oh, kali kono urung sing nanggap kowe sapa? Anu warga. Lho lah iya. Ya kowe salam sih nek ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane elok tenan. Kaya Bang Haji Komara mari-mari. Lho, Roma Irama, Pak. Roma Irama. Aku ya gumun nek bocah kaya katen bat suarane gawedhi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik kene iki nggene para kiai, nggene pondok pesantren. Nyun sewu nek enten salam dijawab nggih ampun cengengesan. Nyun sewu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok padha cengengesan ya, Til? Cengengesan gundulmu kuwi. Kowe iki lho perkarane kowe iki kleru mulane ibu-ibu padha ngguyu. Lek kowe bener mesti ibu-ibu meneng. Kleru karo wek sapa? Kowe jariman. Koso wae sapa? Kata-katamu niku lho sing salah nyuwun sewu Lho lho iki Pak Cahyo. mukadimah Nggih, lho, Til. mukadimah penting. Mukadimah tapi kata-katane mboten bener kan akhirnya ngeten iki, Pak. Nggih, Salah kedaden Mas, kowe salah kaprah. Sing bener ngeten iki. Contone tak dodok. Assolatu wassalam sik to Mas. Kowe meneng sisik, aku sing belajari kowe. Ngono lho. Assolatu wassalam isik to Komet. Aku menengi. Kamu diem dulu. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Yuh. Raine kaya toren ya. Tahu. Torennya ada banyu loh Mas. Iya, London. Ya ya. Nek omong tandon kuwi kok so. Iya. Lagi ada banyu kok so tandon. Ngono kok kleru. Ya padha ngono Ya ya. ya padha. Kowe iki nek omong aja nyembur-nyembur to Mas. Napa? Ababmu lho gak enak. Lah aku apa ngongkon nyedot? Lah cedak irungku kok gak nyedot piye? Tuh aku tawa ora kok. Ngene lho sing bener. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho. Berarti kurang ambiak. Ambyaki pari to piye kok ambyak. Niki nek omong anggere to jebles kok Pak, mboten dipikir dhisik. Perlu ngaji ning jenengan benerke, bener tak Ngaji dodok. to, ngaji sedina tabat yade ra iso rampung. Bulet ae kowe. Amma ba'du. Halah haluah.
Lho apa kok terus sama Para bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Mriki-mriku, Ya ape piye bocake? dalu punika saling mendoakan nggih menika masyarakat Nglewan. Mugi-mugi dados desa ingkang maju makmur, gemah ripah loh jinawi. Amin. Allahumma Amin. amin. Niki enten napa? Duh. Kok jelas wayangan mosok ngene Kok tahlilan. meneng ae kowe mau gak ngono. Iki jenenge komunikasi karo penonton ngene iki lho. Iya ya. Dalu puniki enten napa to? Nggih menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika apa to? Mbuh. Mbuh. Bersih desa. Nggih. Bersih desa. Dalu punika bersih desa. Ngopo to kok kudu bersih desa nggih? Supaya resik. Nah, bersih desa menika kedahipun dipun uri-uri dipun lestarekaken awet napa? Bersih desa menika rak bentuk syukur kula lan panjenengan sami dumateng buminipun. Resik marang lahir lan batinipun. Rak nggih to, Mas? Duh, Duk. Ingsun ning kene. Kowe blocking ra omong-omong. Torning alih. Tandon. Gak penak. Pak Cahyo, aku mau rene lagi rene iki rasane atiku mangkel. Lah mau sing ngarani iki lho aku gur ngetutne. Mboten trimo toren nek niku jek apik. Lagi mlebu teke, weh komete teko bareng aku ning gurine. Lho komet tok nggawa gapura jare. Ora le tersinggung. Ora tersinggung aku tapi Nggih, banget. matur nuwun Pak Lurah. Matur nuwun Bapak kami tua. Kami tuwa. Nggih, kami tua. Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipnas. Nggih menika pun alhamdulillah kula pun angkrap, Pak. Jadi Kali sinten? kali Pak Babin Kantipnas menika Bapak nggih menika Bapak sapa tuh sing itu? Pak Dito. Loh, niki lho, Pak Dito. Nggih. Pak Dito. Terus sapa itu? Pak Supri, Pak Supri, Pak Babinsa. Lah, Oh, niku bapak kami itu teng niki kan enten 3 dusun. 3 dusun. Dia itu Depok. Depok. Lah, sing Nggih. kami tuh Depok niku. Nggih. Plek niki lho. Nggih. Pak Imam. Bareng Pak Imam Suwito. Jagong jejer kene payu. Lali tak teblak-teblak lah kok Pak Imam to. Tak kira dodok. Mulane Pak Imam iso jejer aku, Pak, mriko Pak jenengan lenggah sebelah mriko. Lah nyapa awake dhewe kaya kembar siam aku ngono. Tapi kan piyayine apik to Mas. Makmur. Tenan, Nggih, makmur alhamdulillah. tenan. Ngono Wonten lho. 3 dusun, mugi-mugi saking 3 dusun menika saling bekerja sama, bersinergitas yang baik mewujudkan desa Nglewan yang lebih maju dan makmur. Amin, amin, amin. Matur nuwun sampun ditanggap. Kula saged pepanggihan kali sedaya masyarakat Nglewan. Niki umpama kok mboten ditanggap awake dhewe kan merongos nang omah ya ra. Mula matur nuwun. Lah merongos kok sombong to Mas, kok Lho, so. mula kuwi matur nuwun karo masyarakat kene ngono lho. Bener, bener. Menghibur iki selain bersih desa ugi menyongsong HUTRI. HUTRI yang ke pirang-pirang tahun. Kok iso pirang-pirang tahun kuwi melok negara Tapi iki to, wis Mas. suwi lho to. HUT RI yang ke-80 tahun nggih Ya. Pak nggih. Nggih. Ngono lho, mosok kowe sebagai warga negara kok ora ngerti ulang tahunnya negara kemerdekaan piye to kowe iki? Ngerti suwi. Suwi piye? Lah ya wis pirang-pirang tahun ki lho maksudnya. Mosok ngono kuwi lho Mas, awake dhewe ditimbali mriki panggih Pak Kades, Bapak Suwandi. Pak Suwandi. Nggih matur nuwun nggih Pak Nggih, nggih. leres. Niki nyambung silaturahmi awake dhewe iki seniman yo kudu golek dulur sing wakeh teng mriki ngoten lho Mas. Iya. Bapak Suwandi. Suwandi niku nek kula wedheke setunggal bukan setunggal niku enten Pak. Wah, ki lho. Perkata. Nggih. Suwandandi. Nggih. Su Su. menika suka menolong. Wan. Wan menika piyayine dermawan. Ndi? Di menika dedikasi yang tinggi. Loh, panjenengane Bapak Suwandi menika ditresnani wargane karena punya sesuatu itu yang sangat luar biasa. Dan beliau juga memegang 3 prinsip ben desane iso apik, iso maju, iso ditresnani wargane. 3 prinsip napa mawon? Prinsip yang pertama Nggih. yang dipegang oleh Pak Kades yaitu prinsipnya yaitu seperti prinsip kudis. Apakah kudis? Kudis menika kudu disiplin. Wah. Panjenenganipun Bapak Suwandi lek nyambut gawe teng bali desa niku selalu disiplin ndak pernah telat waktu. Leres. Nggih to? Kedua, Kurap kurap niku? kudu rapi. Hmm. Lho, nggih to, Pak? Nggih. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Leres. Dadi lek tindak tenggene pekantoran ngoten nggih, busanane becik, rapi. Ngoten. Nek wonge rapi,
Mesti diajeni wong akeh regane larang. Sapi ke udo ya larang. Kayak blas malah ra klamben. Lah kuwi kewan kok Mas, ya beda karo menungso to Wah, Mas. meh padha. Meh padha kondi. Ha kowe nyen sewu lho, Pak. Pripun? Ngerti kelinci? Ngerti? Panganane apa? Wortel. Ben sehat mripate. Iya. Mula kowe ora tau tumon kelinci kok kacamatanan ra tau ta. Wong ke nek pengen sehat mripate, banyaklah makan wortel. Meh padha dene kewan karo wong. Ya beda to Mas. Ya meh padha. Meh padha kondi ya beda nyuwun sewu Pak, beda tetep. Menungso karo kewan ki ditakno beda Mas. Halah, Saiki kowe ngerti kewan singa? Enggak. Lho, singa iki Lho, ora ngerti kok mau peksa iki. kowe Lah takon. lek kowe kudu ngerti, lek ora ngerti ra dadi kok ngawur. Ora ngerti aku. Lho maksudnya Ora ngerti. ya ora ngono mboten ngoten Pak. Maksudnya mosok kewan singa kok ora ngerti kowe sekolahmu ning ndi to Mas? Aku sekolah teko emper ngono balik kok. Wedi. Ya paling gak ki awake dhewe gentenan lho. Kowe takok aku kelinci aku ngerti, mosok singa gak ngerti. Lah pancen aku ora ngerti kok kowe mbok meksa iki lho. Kowe goblok pitung kecamatan to jane. Wong tuaku yo ngomong ngono kok. Duh. Ki Kowe kok jenenge kowe. goblok to, Lek, ngono? Kowe goblok kok malah sombonge kowe. Mbok liyane singa. Macan ngerti Nek macan. macan aku ro. Macan ke mangane apa? Daging to. Daging, ya toh. Macan mangan daging akeh kaya apa ora tau kena penyakit. Ning nek menungso mangan daging sing kaken kuwi bakal kena penyakit. Penyakit. Lho iya toh, kaken penyakit darah tinggi kok kena stroke mlakune ngene. Lho, beda Mas. Wong karo menungso kuwi beda. Macan kaya kena stroke lho kae. Stroke kondi? Nek mlaku ngene kae wis parah. Padha. Asli. Ya koclok renek macan ngadeg kejaba sirkus ora. Nggih, leres Pak. Nggih. Lah kowe macan ngadeg ngidoni kowe malahan. Kowe nesu-nesu kaya dokter wingi. Periksa ya ngono. Mas sampean apa seneng daging kambing? Wah, senengan kula sate kambing seneng. Takon Pak Dokter. Nggih. Aja lho Mas. Mergo kambing iki mengandung kolesterol. Aku yo ngamuk-ngamuk to. Mulai aku kayak cilik sampai sakmene gedheku. Sak ngertiku iki kambing tetep mengandung cempe to. Kok mengandung kolesterol? Lah aku iki dah kali dokter ya ra. Oh, bocah iki pikirane jan cetek tenan kowe Iki iki. koncone dokter gitu. Lho kok kanca Nesu. Lah wong sakmene. Lah yo ngene iki, yo ngene iki. Omongnya Dokter kuwi sing Lah, bener. mecicil mripate kaya sentolap ngene iki lho. Wuh, sampean enggak percaya. Mas, Aku ora percaya, Pak. Kambing kok mengandung kolesterol. Masa ning kene kolesterol itu kluget-kluget ngene ya ora. Maksudnya ora mengandung jero Lah wetengkah. piye? Maksudnya dokter ki daging ki banyak zat-zat adiktif yang banyak mengganggu. Apa? Iki suangkeme angger ngomong. Wah, kowe ketoke isih keluargane dokter kowe. Ora keluargane aku ki bener ke omonganmu Sing Mas. tak parani iki dokter jan nyepele aku tenan. Nyepele piye ki? Wes bener. ini ndak apa-apa Pak, bar ditensi. Hah? Ini dirawat jalan aja ndak apa-apa. Seneng nek aku tabrak truk aku yo ngono. Duh, Dirawat iki, kok ning dalan. Lho. Mbok dirawat ning kene wae aku ngono. Maksudnya rawat jalane ora dirawat ning tengah ratan ora, Mas. Dokter yo ngomong ngono. Sampeyan diparingi obat diunjuk ning dalem rawat jalan ngono kuwi. Wah, ora iso dirawat nang nggone urung tentu kopen kok nang dalan malah awake dhewe terlunta-lunta no. Maksudnya sampean ki berobate karo berjalan ngono lho, Mas. Ora iso do aku nang nggone wis repot kok. Mosok diobati ditensi karo mlaku ngene. Mbok meneng wae. Sampean iki dirawat inap, kon nginep. Nginep iki nggone batahe apa piye wong keluarga ya ora. Kenal ya ora kon nginep lho. Lah nek kuwi keluarga aku nginep. Maksudnya dirawat jalan sampean itu berobat ndak perlu nginap. Lah ya. Pesen obatnya saja boleh pulang besok kembali lagi. Ah ngono rasa priksa lah aku nang apotek ngono iso. Apotek apa kowe. Waduh tulisane yo Wah, kowe. iki omongane anggar anu gregetne wong nyuwun sewu kula buka tem mriki mawon. Mboten napa-napa. Iki ketoke kanca ning asline musuh kula. Lah niku. Wong ki kok ngajeni kancane, Mas. Sampeyan iso teko kene gara-gara aku. Paling gak hargailah aku. Maksudnya Lah kowe iki rene nunut sapa? lho, kowe lali ya. Lali piye? Lah ya kowe lali. Kowe nunut sapa? Nunut kowe no. Lah nunut aku to. Lah nunut aku kok aku dina iki mbok sepele ora mbok hargai blas. Lho, lah tapi mobilnya siapa? Mobilku to. Lho lah iya. Loh. Lah kok sing kok omong iki apane kabeh melu iki lho. Kok kowe melu aku kabeh. Berarti jenengan bantu dodok. Lho ki faktane ngono kuwi. Wong nunuti ra ikhlas berarti ngeten iki. Lho, bukan wong gak- nunuti wong ngejak kancane kok kowe pengumuman nang kene. Ben wong kene klewan padha ngerti nak. Kalau kowe tereng duwe mobil ngono ta karepmu ta. Lho ora ngono. Iya. Tegese aku mangkel karo kowe nyapa nek pas ning dhuwur panggung kok gawe mangkelku, paling gak ngurmati aku to Mas sampean. Perkara hormat kok dadi masalah. Piye? Maksudmu piye? Jadi kon ngurmat. Lho, hormat lho. Mbak anggap aku ki bendera to piye? Iya. Maksudnya ini ngajeni aku sithik no lho sebagai teman Bismillahirrahmanirrahim. yang membantu dirimu Allahu la ilaha illa bisa huwal sampai qayyum, la sini. ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
Iki lho apa? Jere kok ngajekno kowe. Kancene Mbok Yasin iki tak tuwapuk. Lah kok nek omong ora tau cetha. Mas nek kowe iki ngerti aku ki wedi sithik ngono lho Mas. Aku wedi. Rene. Mau mbok dilat kok. Tak dilat matamu rene. Nesu. Aku gregeten suwe-suwe kowe modelmu ki Wong nunuti kok dibahas. Ora dibahas piye wong kowe jengkelne aku lho Wong aku yang ping sini lho. Ya Rong rampung lho mau. Napa? Suwandi, Pak Suwandi. Suwandi. Nggih. Empun ngoten. Lali. Wah, Apa mang? Wah, urung. Prinsip yang dipegang ada tiga. Oh, mau kudis kurap mau lho. Lho kok penyakit tok. Mari sewe kutil ki lho Pancen ganggu. tugasku nglalekno kowe. Ngono. Kurang siji ku apa? Kudis kurap sing setunggale kutil. Apa aku, Del? Kudu teliti. Oh. Anggene pun nyambut damel diteliti dipilah-pilah sing bener Iya. kangge memajukan desane. Oh iya. Kowe duwe apa jajal? Ora dipopo. Kowe iki modelmu kok modele kok nyepele wong to kowe. Neng kudismu kurapmu ya kalah karo kekku. Lah nggenmu apa? Aku iki nyun sewu niki dereng kuletokne kejaba teng Klewan. Wah. Piye? Spesial berarti. Filosofi hidup. Apa? Mari kita nyontoh para demit. Nah. Nah iki urung. Lah wong kok mbok kon nyontoh demit iki piye ta? Filosofi. Filosofine piye? Filosofi saja sepenuh artinya. Kita ambil artinya saja. Ada salah satu namanya. Ha. Kuwi jane ngrungokno aku apa ora? Iya, Lah apa? iya. Sak ngertimu ya. Ha. Enek setan tuyul. Iya. Nggih. Enek setan pocong. Iya. Enek kuntilanak. Ha. Mengambil filosofi dari tiga ini sudah cukup. Filosofine apa kuwi? Yang Maknanya. pertama apa mau? Setan gundul utawa tuyul. Tuyul kuwi piye? Kita belajar dari mulai kecil kita bisa mandiri golek duit dewi. Oh, filosofine tuyul kuwi. Filosofinya seperti itu. Terus yang berikutnya Pocong pocong piye? mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Pocong Pocong kan nganggo putih wis kuwi tok, ora enek pocong kok doreng ngono ora enek. Nganggo dos apa lurik ngono ora enek. kesederhanaan. Kesederhanaan. Yang ketiga, Yang kuntilanak. kuntilanak filosofine piye? Susah maupun senang tetap. Lah kok apik kowe timbang kuntilanak? Lho kene pelatih kuntilanak lho kok. Ayo nembang sing becik sing Moh. apik. Lho kok mau piye? Jajal ngicipi suarane komet, Pak. No, boleh. Nggih. Cobi. Ayo, nggih. tak cobi, tak Panjen siarno. suarane ya jos niku kok. Piye, Sampun ngerti. Kowe tak gitu. siarne kok Oh, kono. Innalillahi. Artis pemayit jane kok yo. Lah piye? Yo siarno kaya MC tenan lho, Dok. Kados MC dangdut mboten apa-apa, Pak. Boleh. Nggih. Jack Sadrua, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, selamat malam semuanya. Langsung saja tak panggilan binatang yang satu ini. Tak panggilin. Pak panggilin binatang yang satu ini, cowok. Bintang. Bintang yang satu ini, artis yang berikut ini. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Iya maling po artis jane kok. Terkenal ya, terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Wis tak siarne dhewe. Iso. Lah kuwi kok sok. Aku radong. Iki mbok kok nyanyi apa? Nyanyi lagu luar negeri kan. Mumpung iso. ketemu kalih kula. Lagu Inggris iso. Nek Roma mesti iso kowe. Oh, apa ae ayo mumpung takok. Lagu. Pak Cahyo Kuntadi monggo. Lagu Inggris, Misalnya Oh, apa? Inggris. Lagu tentang apa? lagu tentang percintaan. Rumah Irama wakeh. Piye kuwi? Hidup tanpa cinta Oh. bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Percintaan ini oke tuh nek lagune. Kaya iso lho kowe. Lah iman-iman utekku takok sing angel nek. Oh, alah utek cilik mbayani kowe iki. Lagu tentang pitutur, Nasihat. nasihat. Roma yo ono kuwi. Piye lagune? Yudi. Judi, kok Yudi piye to? Ayo sing Banter kleru. Kowe kok pede to, wong salah kok pede lagi kowe to, Mas? Judi. Ya, kowe bener. Perkara ngono ae kok dadi nesu lho. Nah, modele kok yakin lah timbang salah. Menjanjikan kekayaan judi. Tang. Menjanjikan kemenangan bokong. Bang. Kaget aku kowe bang. Lah kok iso bokong ya Itu penek. tentang nasihat salah satunya kaya ngono. Kuwi lagu Roma tentang nasihat. Iya. Lah nek misalnya lagu sing menceritakan tentang bangunan apa ya enek kowe? Nenek, Piye lagune? Roma Irama Piye lagune?
1001 macam cara membangun balai desa. Kok yo iso? Mau dibuat joglo atau biasa itu terserah Pak Lurahnya. Iya ra. Kowe kok yo iso lho. Tawur mosok enek lagu dangdut tok bangunan. Oh kowe anggere jebles ae. Lek lagu tentang kendaraan iso apa ora? Enek. Temane kendaraan. Lagune piye? Becak becak tak kandhani mung laku. Sik to. Niku mboten mentok-mentok to, Pak? Mentok-mentok itu Lagi- tembang lawas gitu lah. lah, cah cilik-cilik. Mentoke numpak becak. Ini karo kanca dhewe kok. Ya. Dek, nek siji niki mboten saged, Pak. Wis. Napa? Ora enek siji, Kas. Iki lho. Lagu sing menceritakan temane tentang banci, Jajal. Banci. Berarti sing anyar wi. Ya, apa enek? Deni Caknan. Piye lagune? Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Nyantol-nyantol wae. Kagem Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi nderek mangayu bagya. Badhe nyuwun gending Sri Huning dipun tayupaken suwun. Nggih. Saking kula Bapak Sutoyo, grup Singa apa iki Bakah. Nggih. Mugi teng Klewan iki luar biasa lho, Pak. Nggih to. Nggih. Saderenge wonten ringgitan iki sebelumnya tuh acaranya juga padat. Nggih. Wonten pengaosan, gajahan, dangdutan. Wah, luar biasa hebat. Doa bersama. Doa bersama luar biasa. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Nggih. Dangu sangat mboten kepanggih panjenengan. Wah, wis pirang-pirang tahun ket pandemi ya to, Nduk. Nggih. Masalah. Jan pas tasik ndamel masker nika lho kula jan tasik walit. Heeh. Sak benik nika. Ayo saiki masalah wis duwe sayap ya iso mabur ngono ya, Nduk. Saged. Nggih mboten, Pak. Kelas pinter sakniki? Kula kelas 2 SMA. 2 SMA. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dijodokke dipertemukan oleh warga masyarakat Klewan kula kali panjenengan lan iki Mas-mas Madangkara. Nggih, alhamdulillah. Nggih, kali Om Dodok niki Om nggih Dodok, panggih. ya ampun. Dek Lintang. Iya, gimana kabarnya Om Dodok? Selamat malam Om Dodok. Selamat malam sehat, Dik. Sampean piye, Dik? Alhamdulillah saya juga sehat, Mas. Makin dewasa makin cantik. Masya Allah. Suaranya yo tambah HP. Terima kasih Mas Dodok juga. Semakin kita sering berjumpa ya Mas Dodok. Mas Dodok semakin ganteng, perutnya tambah besar. Ini udah isi berapa bulan Mas Dodok? Ini 30 tahun mancing. Ya Allah, para bosok kuwi ning weteng. Soalnya omongane gak enak. Arep ngomong semakin gaji ngono ya ora Gaji mentol. iki bakso Iki kok enek suara tanpa rupa ya Mas? Pancen entut dadi. Hah? Malah ngaku. Siapa iki Mas? Halo. Selamat malam. Ya, Bapak. Mbak Ya, Lintang. selamat malam. Iya. Iya. Mengucapkan apa pada acara malam hari ini di Desa Klewan? Saking dalam jam pinten, Dik? Endi to Mas wonge iki Mas? Loh, Kok ora ketok to Mas? Iki ayu kok siwer. kowe omonganmu sing Kayaknya aku kurang nggak enak, kayak kurang nyaman gitu ngomong Ya, sama. itulah. Iya. namanya astral kan seperti itu. Wah, gitu. Iya. Astral. Kalau di Lintang gimana? Kabarnya sehat kan? Sehat. Tadi aku dari sampai sini Mas, Iya. langsung diajak makan-makan bareng-bareng tadi sama Bapak Suwandi. Nggih, Pak Kades. Nggih, kalih Bapak Babinsa, Bapak Supri, Bapak Mas Dito juga, Nggih. Bapak Babin. Babin Kamtibnas. Babin luar Kamtibnas. biasa. Oh, Nggih. datang langsung dimakan ini. Ngawur Iya, nyambung. Lah aku lek kaya uang sing nyilai warne ngono kuwi ora trimo ya Mas ya. Ora trimo. Soalnya salah ya kan Mas Iya, ya. iya, Salah iya. tuh ndak boleh dibela ya Mas ya. Wis to, Dik, ora usah ngurusi. Lek sampean karo aku ki cocok. Dan Yen cocok. dicondro Mas. kaya Romeo and Juliet. Ya. Jejeren. Jejer yo Cocok ya, ora ki sing pantes menilai wong ya. liya aja ngomong dhewe. gandengno, Dik, gandeng. Nah. Bapak Ibu sedaya mawon jujur nggih, cocok napa mboten Mas Dodok kalian Lintang? Wah, lho krungu kowe. Guak. Eman. Timbang kono ya Mas randuwe ya Mas ya. Timbang. Ora duwe apa-apa, elek-elek pantes ya. Wong iki urut kaya ngene iki lho. Nyapa? Kepala, bulu, awak, sikil, lha Wah. apa duwe? Lho aku yo urut kok. Lah kuwi bar kepala bablas awak renek gulune no.
Wong ki mbok duwe gulu. Masa sampean duwe gulu to, Mas? Duwe Dek iki lho. Ya Dek. jale piye-piye? Iki lho gulu. Lah ndalak rekoso. Cara ngeceknya piye, Mas? Lek ngecek duwe gulu apa orane piye, Mas? Aku celuk nah. Nek duwe gulu ngene. Mas Komet. Dalem. Lah, Duwe gulu ya berarti ya? Aku ya padha. Mas Dadak. Dalem. Loh, kok sawake, Mas? Lah pancen paketan das langsung awak. Yo tenan to ngloro atiku neh kowe. Nyapa to? Lah Oh kowe nyedok iya. aku ra duwe. Kowe Berani. nunut sapa? Menurut kowe maksudnya. Ya, kok. Dek Lintang. Dalam. Aja rungokno omongane wong sing gak genah-genah kuwi. Ah, Sementing nggih. aku karo sampean ki iso nyawiji dadi siji. Wah, nyawiji. Yen tak ibarat to sampean iki kaya to rembulan sing ana langit dhuwur. Aku kang dadi lintange Lah. nyawiji dadi sing nyanding karo sliramu wong. Lintang kok cilik? Heh? Lintang kok gede? Kok cilik piye to sampean iki kok sok kamene gedene kok cilik piye to? Ya, kudune Ngono. lintang aku. Awake dhewe bisa bersatu ya, Dik ya. Iya, kamu itu bagaikan astronot yang melayang gitu. Masa? Heeh, kan gede ngono. Astronot wedi karbit melayang. Hah? Astronot ra iso mudhun kita. Iya. Kowe kok sirik to, Mas? Kowe kok Tapi sirik to? iki kae pas ra bejo, Mas, makane ceblok kon Lah, kon dhuwur. Ambuh. Heeh. Sampean bulane aku Nggih. sing lintange, awake dhewe bersanding dadi siji wong Inggih, ayu. Kang Mas. Ono. Kamu bisa nggak merayu aku gitu pakai lagu bahasa Inggris gitu? Oke. Oh, My book, my book. judulnya My book. Kok kayak cas sekolah book ya apa Lah buku wong to, rayu Mas? basa Jawa ra karo-karoan kok bahasa Inggris. Lha kuwi lho watuke fales. Lah Mas- beda karo ingsun kok ya. Kowe lek kowe Ingsun. piye suaramu? Oh iya tek ngomong karo Mas iki lho. Apa? Ya Piye? jaluk nada anu Asmarandina Mas. Bisa kowe. Iki lho enten pamundhute Sri Huning niki. Lah. Wah, Mangke Sri saged Huning, Mas Mas. Yobi, Mas Dodok saged sareng karo gendhek lintang. Nggih. Oh, merayu pakai tembang Sri Huning. Nggih, ingkang ngripta Bapak Haji Sukran Suwanda nggih. No. Putri Kangsu Listieng warni Serihaning emas tika Tuban. Wis ayu suarane kepenak. Pamane ning alam donya ya, Dik. Nggih. Ora enek wong lanang liya kejaba wong loro iki, sampean milih sing ndi, Nduk? Milih bunuh diri Mas. Aku milih sapa? Kok iso bunuh diri piye to? Lah nek ya tekek loro kita. Lah ndang oek ae kok ya. Kok iso tekek piye to? Kok iso kene menungso ya kok. Putra Kanjeng Sira lawe Dak brangkung bajana kara No. Bebela wirat maya Lenggut. Apa Mas? Wah, sampean ngombe kopi no paling kene ketok klenyer ireng. Hah? Saking putih kulite sampean. Mereka duwe gulu ya. Nggih. Balik rono ne ta. Jenengan kok Kowe balik. mari nek ora duwe gulu kaya ketok kopine. bener. Leres. Kabeh mari perbandingane bojomu. Lah Jangan nyapa? ngombe susu kaya kita ireng ae. Lah nyapa? Pancen yo ireng lho to. Ireng dia tapi kan manis. Wah, ngono. Timbang bojomu
Ben. Bojo kok gedine bobote 187 Ya, kuwi lah kuwi bojo apa Mas? Lah iki bojone iki mlebu jedenge lawange dibongkar dhisik kok. Aku rumah tangga iki dandan ping 18 lho. Jeding. Ngono ra mbok ijolo loro. Iki ciri-cirian loro ya apik. Iya, iya. Tan wurung sri huning gugur dadi mustikaning tuban Jenyon sewu nggih Bu Kesi. Ngapunten Pak niki kula minder sekali kula. Nyapa? Nyapa? Dalam kan Ibu nggih rumiyin ingkang ngajari kula nggih raketang titik-titik ngono lho Mas, nggih ikut diajari kula awet kula alit kelas 3 SD nika. Mulane nek wis diajari Bu Kesi sampe Nggih. butekno Lah. iki. Nah, nggih nun sewu nggih Ibu nggih. Nggih. Mangke ketok lek grogi ndang raup mawon. Mumpung enek tandon nang kene iki lho. Ya Walah. tandone ra duwe gulu, Nduk. Oh iya. Nesu. Milih ora ngono kuwi ya. Milih tapi ya tret. Mampet. Takok milih apa ora ya milih wong tandon. Mangga Sri Weningipun gendhek lintang Kairo Meet in Kediri yo. Sri huning mos diketuban labu tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kaos prasaja ananda
matur menika kalawau Sri Huning. Nggih. Nggih. Dipun garap tayub. Nggih, mekaten nggih. Nggih, alhamdulillah. Mugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak kami tua Mas. Hari ini kami tuanya hadir ada 3. Nggih. Nggih, Bapak Imam, Pak Imam nggih. Bapak Manir. Nggih. Leru. Pak Meniri kok. Bapak Manir ingkang Pak pundi, nggih? Minarno. Dalam Pak Minarno. Bapak Winarno. Minarno. Nggih, kalian Bapak Hemi, nggih, leres Hemi, nggih. nggih. Ingkang pundi nggih? Kena Lo badhe duet. nek omong sing cedhon, mungkin iki galak-galak kok salah dirabi kene. Eh. malah. Ya malah apik duwe Nggih, keturunan wong sugeng kene. dalu, Bapak menawi badhe niki pripun Pak Dalam? Monggo menawi badhe duet, Pak. Pak Wong Nggih, monggo Monggo badhe mriki. menawi duet. badhe duet, mau badhe nyuwun ngersakaken tembang, badhe duet. Iki mau wis info omong karo aku. Infone Pripun, piye, Mas? Mas? Mergo acarane iki saking dawane. Heeh. Sampai arep nyumbang lagu ki rawani. Lah ngono. lah nyapa Mas? Lah kira-kira ya ora metu kok ngerti. Wis enteni. Apa ora metu wis disiapne kabeh wis Loh, dicukupi kok wis tenang siap wae. ya, Mas. Mboten iki monggo ingkang kersa duet Monggo monggo mboten badhe napa-napa. dawuh rumiyin Mboten menawi piyai mriki niku biasanipun pancen menikmati, Mbak. menikmati. menikmati. Leres sangat. Sameneika genduk lintang saged istirahat sekedhap. Nggih. Niki gentos kula tampilaken Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ah, nggih. Ya apa? nggih. Diratani nggih, Pak. Nggih, Setunggal pokok diratani, setunggal, nggih. nggih. Kutak tang tak dang dang dang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo. Yo, monggo. Menika Mas Dodok, Mas Komet, genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Oh, saking Tulungagung. Selamat malam, Mbak Wino. Nggih, selamat malam, Cak Dodo. Asli Tulungagung nggih. Iya. Perjalanan sini berapa jam? Saya aslinya Tulungagung tapi domisilinya di Solo. Oh, alas. Sampun hijrah teng Solo. Iya. Sampun hijrah teng Solo. Nama aslinya siapa? Winong. Mboten maksudnya nama untuk anak-anak kita nanti. Halah. Apa terus gelem mbok rayu kaya ngono? Menawa pas kilap kok ya. Ilang kondi kok. Lah wong elek nek gak ngeyel apa payu lho kok ya. Ya kok nyerang ngono. Nyatane kaya kowe jelasno dhewe. Mbak Inong sudah punya pacar? Belum. Oh. Alhamdulillah secara kebetulan saya juga belum punya pacar. Bagaimana kalau kita nanti orang suwe-suwe pacaran langsung nikah? Mau. Mau ternyata. Iki piye to, gak Mas? nyongko lho. Anu to, Dek. Aku belajar gendeng. Mas kan bar ngombe pil sing randuk cengoh niki lho. Oh, Dadi pikirane Lah kaya timbang kono ki sing lanang hula-hula kaya. Lho, ngene lho Mas, wong wedok kuwi ora samok peksa, ben saka ati nuranine dhewe sing jawab, ngono lho. Wah, jagakno kuwi ora oleh-oleh to nak aku. Lho, lah nek aku tak jajal dhisik, Mas. Iya, iya. Wong lanang ki menang milih, aja wedi dhisik. Dik Wino nggih. Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum kebetulan. Piye kok sok Kenapa kok? moro-moro kok. Kenapa kok belangkonnya dilepas? Ya, biar kelihatan ketampanan saya. Wah. Kira-kira tampan enggak saya? Enggak, tapi saya mau tanya, Iya. boleh? Boleh. Ini bajunya kok disetaples sini kenapa ya? Enggak anu toh. Aduh, kamu jangan buat aku wirang dong. Ini disetaples loh Pak Yoyo, serius. Delokan ini Pak Yoyo. Ketoke pancen tandone. Terangno to, terangno nyapa dikonane to. Ini kenapa? Ini adalah buat safety pengamanan. Penganan apa ya ora cukup lho kok. Keseseken. Lah ya lagi iki enek padasan diklambeni. Salah jenengan. Lah apa? Toren.
Wah, Lah, bocah niki pun bola-balik ditanyakan oleh para penggemarnya kok lama Mbak Winong mboten jaranan. Lah iya. Mumpung ning Ponorogo kene nggen riok, ya Nadianto riok karo Tulungagung karo Ponorogo rada beda, ning nuansanya adalah sama. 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 Dicobi mawon ya, Pak. Boleh. Langsung ditunjukkan. Bawani raketang cekak nong gandengane ninggal katresnan. Ayo coba. Winong nawangse. Yo. Jaranan dangdut kreasi rineng kuinten beksa Nenonano. senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana Nonano. pintar agawe prangto sinden winong tulung agung Pindah Solo. aja nganti ninggal tresno Bocah ayu dideke entuk, suarane ya becik, njogete saya bergas engko Mas. Nggih, Pak nggih. Nggih, Saya ngertos kula. nggih. Digarap prong ramban sepisan dangdut, kedua jarangke. Ya nang kene gulungono. Ayo. Gulungo cak dodo. Ayo. niki mawon Pak Terene digulung nih Sampeyan aja ngece lho. mboten Mas Tahu nek sindian ngece daglan sesuk kok nikah. mboten Mas Masih nikah karo wong liya. Ayo. Mangga ninggal katresnan. Dados, yuk. hey ya